Tararengkyuk kanggo Aadanu sing duwe pelawangan wong sing ananing Korea wong sing paling boral. Mama Lura Uci matur kesuwun. Mimik bos paping daw teka wong ya. Mimik bos paping. Aang Mimik Bos paping. bos paping iya. Nok Nita sing duwe Singapura matur kesuwun. Gila Production sing duwe Rabi 5 sing duwe Rabi 5 sing duwe Rabi 5 ora ketinggalan wabil spesiale kanggo Mama Ipani Papa Ipani Nokios Bos Dian Wijaya Keramik Bos Dian Wijaya Keramik Nok Ios wong sing paling boral lan ayu. Aadanu sing duwe pelawangan. Mama Lura Uci wong garang wong sing paling eman. Aang Melo gerimis ning tengah wengi gawe inget ning kekasih ati gandrung kapiluyung kacung arepin wong demen ora bisa ke Bandung kacung arepin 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 wis lawas renada bejane kian tinggal kenangane cerita cinta karo dheweke beli bakal sirina selawase Aadanu Bos Cai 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 Mama Lura Uci Bos Cai Bos Cai Bos Cai Bos Cai Bos Cai matur kesuwun Mama Lura Uci matur kesuwun sing akeh rezeki sing duwe wadon 5 senajan aduh sing pandengan nanging batin masih tetep kelingan Bos Kardu Bos Kardu Bos Kardu Bos Kardu Bos Kardu matur kesuwun kacung arepin senajan pisang wulu mata wong bangkir pulau nanging cinta masih nempelin dada wong bangkir pulau cinta kula wong garang ora bakal sinang wong bangkir pulau wong bangkir pulau wong bangkir pulau nang apa wong bangkir pulau renada bejane wong bangkir pulau kian
tinggal kenangan ada nusianing Korea cerita cinta karo dheweke wong bangkir pulau beli bakal sirena selawase wong bangkir pulau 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 matur kesuwun wong bangkir pulau Mama Lura Uci matur kesuwun Mama Lura sing akeh rezekine senajan aduh sing panjenengan nanging batin kula selalu kelingan kamu sapa Ajambrong sing de mobil gandengan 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 senajan pisang wulu mata adanu nanging cinta masih nempeling dada wong garang sayang cinta pertama ang melo ora bakal sirna wong bangkir pulau wong jambu air gerimis ning tengah wengi pemuda jambu air kian tinggal kenangane cerita cinta karo dheweke utara bisa selawase matur kesuwun kanggo Mama Lura Uci ada nu aang melo sing neng Taiwan wis lawas ranana bejane kian tinggal kenangane cerita cinta karo dheweke dunuk jana beli bakal sirna selawase banget pisan disadari